wateng iku. Di sebelah sumur lho. Sumure lah ono banyune iki tidak bisa dipergunakan. Sik ngurat. Ini kan kelebon ya Pak, lelep nggih. Lelep. Enggak, Pak, tapi banyune sik ono, tapi mek budek. Budak lah nggih anu saking dhuwur. Banyune barang ya wis. Rusak wis minerale. Campuran anu banyu rusuh. Puh, sampai diutak lambine. Omas iki wis. Ndak omes. Sanyone lek iso diunggahno wisan ya, Cak? Iya. Ya saya diunggahno, saya wang wisan. Ya percuma kan ono setrume. Hmm? Tak tutup ae wisan oleh iki aku. Ngono ya. Masalah banyu jaluk nang wong-wong.